Siaga campur sari Semar Mulya kenging para pratangga apya busananira lir surya wedalira saking Jalanidi arsa madangi jagat tuk mungup panding sak pucaking wukir merbabak bang sumela yor soroting surya megolan gunung tan samara pamoring suksma sinukmaya winaya dena sepi sinimpen telenging kalbu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rame men to kae. Kowe enek wong pidato. Mbak-mbak kene pidato kono malah nyoraki. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri, sesepuh pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pamengku wilayah, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat, beserta jajarannya saya hormati, boten kata lupa namung tamu, among sinoman, ibu-ibu pramusaji, karang taruna, lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng siang saka pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulya pangarsa dene panjenengan Bapak Wasimin kasepuhan Bapak Warna Gepeng dipun koordinatori panjenengan Roko Masis ingkang mijil saking tlatah Bogor Jawa Barat Siningkuyung AJS Audio sanes kondang Uki cerah foto Cijantung di channel Semar Mulya live streaming. Kalau dengan siang menika sowan pingatau pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Ramelan Ibu Indaryati ingkang sampun kepareng ngunduh mantu Bagus Harun Al Rasid sarjana keperawatan ingkang sampun kalampahan daup kalian Diahayu Siti Arfah Ar-Rahmah sarjana keperawatan putri dari Bapak Haji Dedek Tajudin Dalsan Ibu Hajah Enok dari Pitung Sari Ciawi Bogor dua-duanya perawat kakonge perawat putrine nggih perawat
Ini kedua pengantin ini orang-orang berkarir. Mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya yang hormati, tentunya di kesempatan kali ini Semar Mulyo didukung artis-artis kondangnya. 1, 2, 3, 4. Ada 4 seniwati ini pun, okay? Mohon maaf ini karena di tataran Sunda kami kolaborasi dengan bahasa-bahasa nasional. Tentunya nanti suguhan-suguhan dari Semar Mulyo Campur Sari tidak hanya menyuguhkan tembang-tembang campur sari saja. Monggo yang mau request lagu tembang-tembang nasional baik pop, dangdut, keroncong, tembang kenangan, monggo. Semar Mulyo untuk Anda semua. Kami perkenalkan artis yang mendukung Semar Mulyo, seniwati Mijil saking Tlatah Solo 3, didukung Diah Ayu Melani Semar Mulyo. Sinambung kadang seniwati salajengipun seniwati Mijil saking Tlatah Kidul Waduk Gajah Mungkur Wuryantara ya ke? Alas Kethu. Masa alas Kethu? Wonogiri alas Kethu Pak nggih. Wah tak kira ken. Sawanipun Diayu Vita Semar Mulyo. Alaskan Sinam kawani jebul alas Kethu. Sinambung kadang seniwati Mijil saking Tlatah Wonosari Gunung Kidul yang punya Indra Yati Pantai Selatan keturunane Nyi Blorong. Suwanipun Diayu Yuli Ranta Bogel Wati. Sinambung walah bocahane bocah nek rong ati jumeneng disuwuk iki lho. Apa ya? Siap. Beliau ada di sana. Oke, nggih. Pak Haji Samidi niki bebungah utawi tandha katresnan sampun kula tampi gangsal atus mengke ngersake jambu alas. Ning ingkang nembe kula tampi 700. Oh ya, sesali saya. Oh, gangsal atus nggih Pak Haji Samidi nggih. Ning nembe 100 nggih. Siap Pak Haji nggih. Mengke digenepi monggo, siap. Mengke jambu alas ya Pak Haji. Sinambung kadang seniwati salajengipun Mijil saking Tlatah Magetan Jawa Timur. Sakmenika pindah wonten Sragen. Fani Ratnasari Bogelwati.
piyambak pangandali wara Ki Bogalati Prayitna mijil saking Tata Bumi Sukawati Sragen Asri. Juga nanti didukung gue setara kali ini asli dari Wonogiri, nanti didukung bintang tamu Kepyok. Siapa jadi Kepyok siapa? Kepyok Tasno siapa nih? Tasno Kepyok Sastro Dikromo. Oh lah iki brandi to Pyok. Undangan mbok gawa nganggo salinan kono iki piye? Nak bintang tamu biasanya nyanyi kok kono to. Aku saiki nyanyi kowe ning kene. Wis. Undang aku. Ayo yo. Undangan digawa mrono tak goleki. Nah, menika Mas Kepyok asli dari Wonogiri. Saya pemanggungan sampun jangkep nggih Bapak Ibu nggih. Wonten Mas Kepyok, Mbak Melani, Mbak Wita, ada Mbak Yuli dan juga ada Mbak Eva. Tentunya Semar Mulyo untuk Anda semua. Ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh segala lenggan kanthi sekasa sinamping laras campur sari Semar Mulyo. Yo yo yo. Untuk Anda semua. Yo yo yo. Sone apik. Bicara pengalaman Kepyok itu seneni ya. Aku untungnya apal sing digawe sapa mantene sapa di luar kepala. Rapat aku melu. Miyak sepiring swasana kadang-kadang Semar Mulyo badhe ngaturaken atur pambuka lumantar. Lelagon sogok keri. Anggitanipun Mas Landa, salam kangen cok, hadap kanan jalan, sowan Pak Ramlan, panyuwunku, slow, ae jos.
tentunya tidak ngerti ya. Sama sekali ini lagu opo. Nanti dikolaborasi, tenang aja Bu. Runtah bisa, Mojang Priangan bisa, Borong Dong Garing bisa. Tenan, Semar Mulyo ki pokoknya ACDC kok Pak Haji. Nah, nanti lagu-lagu Sunda diputer ya Pak Ramlan ya, biar adil. Mohon. Panyuwun kumring